قد كفاني علم ربي من سؤالي واختياري فدعائي وابتهالي شاهد لي بافتقاري Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Para bapak, para ibu, alam menawi dirinci, dibagi secara global niku enten kalih. Nomor siji alam syahadah, nomor kalih alam ghaib. Alam syahadah nomor siji, nomor loro alam ghaib. Alam syahadah ialah alam yang dapat dibuktikan dengan salah satu panca indera. Alam syahadah nek di bahasa Indonesia no alam nyata. Saged dibuktiaken salah satu panca indera. Bisa dilihat dengan mata, atau kalau tidak bisa dilihat mata, bisa didengar telinga. Kalau tidak bisa dilihat dengan mata, didengar telinga, bisa ditangkap dengan indera pencium. Nek mboten saged ditangkap dengan tiga indera, niku saged dirasakan dengan indera perasa. Para bapak, padang-padange lampu niki saged kita pirsani ngangge indera mata. Niku berarti alame alam syahadah. Swara kula senajan banter liwat pengeras niki boten saged dipandang kalih indera penglihatan, tapi saged ditangkep kalian indera pendengaran. Niki nggih alam syahadah. Semua apa yang bisa dibuktikan dengan salah satu panca indera niku jenenge alam syahadah. Alam syahadah niku sebutane enten 3. Jenenge enten 3. Nomor siji nggih alam syahadah. Nomor kalih alam nasut. Nomor 3 alam mulki. Diampun pangkling nenten sebutan alam syahadah. Alam nasut nune ana alife, sine dhewe wawu, tae tak dawa. Nasut. Alam mulki niku sami. Niku sing kula sebut yang bisa dibuktikan salah satu panca indera. Sakwangsule alam sing boten saged dibuktikan salah satu panca indera niku jenenge alam ghaib. Ini disebut mau malakut al-ghaib
Karena malakut itu salah satu dari alam gaib. Mergo alam gaib niku enten telung tingkatan. Nomor siji disebut alam jabarut. Nomor kali disebut alam malakut. Nomor telu disebut alam lahut. Telu niki alam gaib. Nek nasut niku alam nyata. Alam gaib niku alam sing samar. Artine samar tidak bisa dibuktikan dengan salah satu panca indera. Nomor siji alam jabarut. Alam jabarut niki alam ing antarane alam malakut kali alam mulki. Alam jabarut niku tengah-tengah antarane alam malakut kali alam mulki. Sinten tiyang sing manggon tinuju manggon teng alam jabarut niku nyawang alam mulki saged, nyawang alam malakut saged. Manggone tengah-tengah. Para bapak, termasuk alam jabarut geniku alam barzah. Alam barzah niku di dalam lingkup alam jabarut. Alam barzah niku alame arwahe mbah-mbah kita ingkang sampun sumare. Syekh Ahmad Syihabuddin bin Salamah Al-Qalyubi dengan mengutip bahwasanya setiap malam Jumat niku arwah mbah-mbah niku rawuh teng omahe dhewe-dhewe. Rawuh nggih nyambangi kondisi situasi keluargane. Ini kula eling mbah kula biyen nek nasihati yoga-yogane. Le iki Khamis sore ya malam Jumat latare disapone sing bersih. Omahe diresiki, jedinge diresiki, jedinge dikebeki. Mbok menawa mbah-mbah engko rawuh. Ki unine ngoten. Aja cekak nalar. Napa mbah mengke nggih tumut siram to, Mbah? Disangkana melu wadus. Kok jedenge kon ngebeki. Mboten ngoten. Tapi nek latare niku bersih, omahe bersih, jedinge bersih, katik jedinge kebek, omah niku berarti tertib, dipelihara betul. Terbadane salat maghrib biasane malah ba'dal asar dina Khamis niku wong-wong sing pun kulino sami ziarah kubur. Jumbang mboten pate usuk. Duka sinten sing badhe mulai ngusumaken. Nek Blitar niku pun rata. Kapane pun Khamis malam Jumat pasar-pasar ku padha dodol kembang. Niku wong-wong ku padha ziarah kubure wong tuane, ziarah kubur. Menawi arwah-arwah niki terus rawuh
ningali putrane putu-putune kok padha ziarah kubur, maca-maca surat Yasin, maca-maca kulhu, maca-maca zikir. Napa malih maghrib jamaah terus padha tahlilan. Niku bungai arwah niku luweh bungah katimbang dikirimi donya sak isine. Nggih, bungae. Nggih mulane sampai kanjeng Nabi dawuh man aana ala mayyitin istawjaba bi qiraatin au dzikrin istawjaballahu lahul jannah. Sapa wonge nulungi mayit oleh nulungi nganggo maca-maca Quran utawa maca-maca zikir. Ku jenenge nulungi mayit. Nuling mayit mboten nganggo ondo. Saman pasang ondo, gak iso menek. Nulungi mayit mboten saman lungi sego kongkon mangan ning kuburan wis ra iso mangan. Tapi kirimane nek segono wehno wong fakir miskin kono, niyatono dikirim wong tuane. Di sapa sing nulungi mayit nganggo maca-maca Quran, nganggo zikir-zikir, wong iku ditetepno masuk surga. Saking napa saking bungae arwah niku nek mulih kok keluargane ketok tertib, cara saiki kondusif. Masyaallah, padha maca-maca Yasin, padha maca tahlil malam Jumat. Bunga. Tapi sewalike bareng sambang mulih latare kotor, jedinge kotor, kotong pisan, ketara nek gak tau gawe wudu. Lampune peteng pisan, ora tek jamaah, gak tahlilan, namung delok TV. Nangis. Jebul keluargaku tak tinggalku koyok ngene iki. Nangis. Oleh Bapak, sebab arwah-arwah niku manggone nggih ning alam barzah. Alam barzah niku jenenge alam jabarut. Niku saged ndelok donya, saged ndelok alam malakut ning tengah-tengah. Si wong sing tengah barzah niku ndelok neraka nggih saged, ndelok swarga nggih saged, ndelok donya nggih saged. Di alam jabarut niku tengah-tengah. Terus lebih dalam lagi jenenge alam malakut. Alam malakut sampai diterangno teng niki alam akhirat. Alam akhirat niku para bapak, para ibu sebagian dari alam malakut. Mboten alam akhirat tok, teng donya niku nggih wonten alam malakut. Ngene ku alam sing dipanggoni malaikat. Teng sisih tengen, sisih kiwa kula sampeyan diyakini ada dua malaikat. Jenenge malaikat atid, malaikat raqib. Niku dereng besok teng akhirat dereng. Teng donya niki enten alam malakut. Sing dinggone malaikat niki. Nggih awe cilik bar lahir sampai gerang gaplok niki. Sampai tuwek nggih.
Niki sak temene ditunggoni kalih malaikat atid, malaikat raqib. Nggih. Tapi semenjak itu pula kita enggak pernah ketemu. Nggih. Ngertine hanya keyakinan, nggih mboten. Kok yakin? Karena itu disebut di dalam Al-Qur'an. Disebut kalau Bapak niki arah roh niku nggih teng alam malakut. Termasuk teng alam malakut niku nure hati. Basirah mata hati, mata siri. Mata hati jenenge basiratul qalbi, itu tugasnya adalah untuk kemakrifatan. Nggih. Mengetahui pengetahuan ilahi. Pengetahuan ilahi yang secara gaib lho Pak, sing boten saged diwaca ning kitab. Boten saged dirungokno teng kuping. Nggih. Pengetahuan ilahi. Lajeng juru malih enten jenenge sir sing disebut asrar niku wau. Niku cahaya sing mencorong, sing dadekno ati, jerone ati yang paling dalam iku mencorong. Tugase napa? Tugase nyawang Allah. Nggih. Asa istilahé musyahadah. Musyahadah bisa memandang Allah sing wingi diterangno wengi arane tajalli. Bisa memandang af'al Allah, bisa memandang sifat-sifat Allah, bisa memandang asma Allah, bisa memandang zat Allah. Para bapak njero. Terus ruh sing kula aturaken niku wau, nggih, niku nggih gadah basirah. Basiratur ruh niku tugase napa? Tugase mencintai. Nggih. Jangan cinta datang Allah, cinta datang malaikat, cinta datang Rasulullah. Rasulullah niku sakniki mboten enten. Nggih. Mboten enten. Mencintai malaikat, malaikat ora ketok. Mencintai Allah, Allah mboten ketok. Niki sing duwe tugas mencintai ku apa? Ruh. Dina ana bocah sir-siran pacaran, aku muni ya atiku temen cinta mbek arek iko. Muni ngono iku keliru goblok. Cintaku dudu tugase kalbu, tapi tugase roh. Al arwahu junudun mujannadah. Tugase kata wong keliru ngomong lho, ngomong. Akalku gak cocok ambek ngono iku. Endi akal mikir apa ngono iku lho gak cocok. Pomuni akal kok sing dicekel kok bathuk. Akalku manggone gak nang bathuk. Ning bathuk kene manggone iku jenenge pikiran khayal. Nek kowe tas delok arek ayu irunge bangir klemis terus mbok pikir, yo kuwi sing mikir bathukmu kuwi. Dan niku jeneng mufakkirah khayaliyah. Tugasnya ku memikir kembali apapun yang baru saja diindra. Sing nembe diindra dipikiri malih niku tugasnya mufakkirah khayaliyah. Pikiran sing teng dhuwur niku jenenge mufakkirah wahmiyah. Pikiran ini adalah untuk memikirkan sesuatu, menciptakan sesuatu yang bisa diindra. Aku nggawe wedang jahe cek krasa pedes, nyang awak cek anget, ngombene cek rasane enak, iki carane nggawe piye?
Lha iku sing mikir sanes ngriki. Sing mikir ngriki dhuwur ngriki. Aku duwe sepeda motor. Sepeda motorku mau tak lepas mesinnya tak templekno becak. Ngono. Cek becakku iso mlaku gatek mancat iku piye carane? Ngatur niki jenenge mufakkirah wa miyah. Ngatur wesi ku bobote sampai mbuh pirang ton. Kapal terbang niku pirang ton bobote iso mabur ngalahno layang-layang. Iku piye supaya bisa mabur iku piye? Ngatur niku jenenge mufakkirah wa miyah. Para bapak pikiran-pikiran waham. Swalike ibu-ibu yang ngono pengen gawe gule sing enak, kare sing enak, nggih. Mangan ku rasane iso enak, ora kebedesen, ora kasinen. Mangan ku rasane kok enak, kira-kira 2 piring beleng, piye carane gawe? Lho, niku jenenge mufakkirah wa miyah. Nek muni akalku gak gaduk ndudingi kliru, Kang. Muga akalku manggone dhuwure tengkuk niki, dhuwure gitok. Nggih. Dhuwure gitok. Iku mufakkirah akliyah, pikiran akal. Yang dipikir apa? Yang dipikir semua hal yang tidak bisa diindra. Nggih. Mulane biyen kula nek sinau gletak. Nggih, gitoke nang ngisor, mlumah, kalih maca ngeten. Kalih guru kula diseneni, "Le, nek maca aja ngono ya. Sing apik lungguh. Nek lungguh pegel ya enggak-engake murep. Aja ngletak ngono. Ngletak iki kok akhire ganggu saraf mata." Nggih. Bapak sebabnya apa moto kan delok tulisan sing mikir mriki. Nggih. Niki akhire tertahan. Nggih, krana kepledet mriki, kepledet. Nggih. Sing dipikiri apa akalku, mikiri hal Gusti Allah. Ora kenek didelok. Mikiri hal malaikat. Ora kena didelok, mikiri hal ilmu. Ilmu ku saged didelok mboten. Sing saged didelok ku tulisan alif ba ta niku, nggih. Tapi nek ilmunya ndak bisa dilihat. Jadi akalku tugasnya berpikir sesuatu yang tidak bisa dipanca indera. Niku manggone teng ngriki, nggih, teng tengkuk ngriki. Dhuwure kita, nggih. Nah nek nduding sing bener ngono. Akalku gak paham dudunge ngene. Iku sing bener. Akalku gak paham kok ndudil bathuk. Mun kula balik njero malih. Dadi roh, jerone roh niki enten basirae, kalbu enten basirae, siri enten basirae. Basirai kalbu tugasnya adalah untuk kemakrifatan. Makrifatan tegese ngawruhi apa-apa tentang Allah, ngawruhi apa-apa tentang ilmu, ngawruhi apa-apa tentang sesuatu yang gaib. Bapak banjur basiratul ruh tugasi untuk mencintai Allah. Mahabbah ilallah, ngerasa demen, merasa anteng, unsi dengan Allah niku ruh. Lajeng syiri, basiratus syiri itu adalah untuk memandang Allah. Apa-apa yang berkaitan dengan Allah. Para bapak, termasuk alam gaib. Barang gaib itu sesuatu yang ada di dalam hati seseorang. Kerentek hati seseorang itu termasuk barang teng malakut. Alam malakut niki mboten kena disawang. Kerentek seseorang mboten kena dipotret. Kerentek seseorang mboten kena dirungokno.
Mboten nek diambu. Niku teng alam malakut niku teng jero. Jadi kapan ana wong kok ngerti ning krenteke seseorang, niku berarti basyirahnya urip. Nggih. Para bapak niki sing diarani nggih asror anwarul qulub wal asror, cahayane ati, cahayane siri, ini adalah bisa memancar di dalam alam malakut. Para bapak, mungkin kalau terangno sejarah Syekh Hasan Asyadili tentang melihat barang-barang yang gaib. Apa sing arepe teka niku termasuk barang sing gaib. Apa sing dadi krenteke ati niku nggih termasuk barang gaib. Para bapak, diterangkan teng niku wau faman amana bil ghaib, sapa sing percaya barang sing gaib mbayet berusaha menjernihkan nafsu nggih beningno nafsu niku nggih kuwatah kudu taubat, kudu istiqomah, kudu tahdhib. Tahdhibku kudu akeh meleke, kudu akeh luwene nggih, kudu akeh menenge nggih, melatih jenenge zikir iki terus sampai zikir niki para bapak ibarate kaya mlebu metune nafas tanpa disejo, tanpa diikhtiari. Panjenengan nek bernafas niku sampean ikhtiari lho ten. Tahu sakno aku tak bernafas ngoten? Mboten. Dadi metune zikirku sampai kaya dene metune nafas tanpa disejo, tanpa ikhtiar. Zikirku metune sampai kaya denute jantung. Nggih. Nek wis kaya ngoten para bapak, ati niku baru jernih, bening kaya kaca. Nggih. Kapan wis kaya kaca ora ana barang sing ora diweruhi. Bapak kok tak cerita jenenge Sahal bin Abdullah At-Tustari. Sahal bin Abdullah At-Tustari suatu saat niku pengen Jumatan manggon ning ngarep nggih. Barisan sing ngarep ning Masjid Madinah, Masjid Nabawi. Tapi tekane keri. Tekane keri. Jumatan teng Masjid Nabawi pengen ngarep, budale kudu sadurunge jam 10. Nggih. Mboten kaya ngriki masa wis beduk niku manggon ngarep iso wae. Soale wong kapan milih masjid wis milih-milih mburi dhisik. Dadi ngarepe kosong. Berarti pengen manggon teng barisan ngarep mun pol. Karena banget kepengin terpaksa ngelangkai pundake wong. Sinten nate haji? Nate haji ya ngono ke modele wong luar, nggih. Teko keri njaluk ngarep, wis wong Jawa dadi langganan langkah-langkahan. Apa kok wong Jawa? Mergo ndek dhewe. Ndek dhewe dek cilik pisan. Dilangkah wedok-wedok sampai roke nyantol barang. Niku Sahal bin Abdullah Tustari pengen manggon ngarep tapi tekane keri. Terpaksa manggon ngarep. Sisih niku enten wali badal. Para bapak mergo duwe kesalahan gedhe. Ngelangkai pundake wong ku kesalahan. Niku haram. Niku tasih Sahal iku tasih mulai belajaran thariqah. Akhire wis wayahe khutbah, nggih. Wis wayahe khutbah tinggal nunggu beberapa menit saja kebelet ngising. Kebelet ngising ku mboten saged dimpet. Ngempet ku sampai ndromos, nggih. Ya mbak iku angen-angen aku nek
ora metu. Ya. Iki aku ya panggah ora iso Jumatan. Mergo aku gak iso ngadeg. Nah aku ngadeg ke Brojo. Lah nek aku metu iki ku gak menangi khutbah. Allah Bapak. Piye iki bingung metu apa ora? Lah kono wong sisih kiwane muni ngene, sahal. Nggih, teblet ngising. Nggih. Wis tak tutupi serban ngisingo. Tutupi serban, Pak. Wis ngisingo, ngoten. Ngorek tak takoni wis muni ya naam ngono ya. Nek urung aja naam. Ditutupi serbanku ternyata wis ning njaba. Pada disawang wong isih lungguh teng riku. Niku pun teng njaba. Teng njaba niku teng ngandhape wit kurma niku enten jeding. Jedinge isine kebek. Enten WC-ne, enten sabune, enten anduke barang. Nggih. Pun teng niku ngising-ngising, adus-adus. Andukan bar ngoten ngangge pakaian selesai takoni wis naam ngoten. Upama durung naam isih ngising ning masjid. Nggih. Bar naam ngoten dijabut nggih. Mun teng riku mun wis lega wisan badhe ngising badhe adus. Nggih. Hanya berapa menit selesai. Nggih. Nah, Bapak jenenge Toyil Wakti. Berapa menit saja ini sak ngisingi, sak aduse, sak wudune, sak nganggo pakaiane. Berwonten terus enting-enting nggih Sahal bin Abdullah awas nek wis mari tak tututi wong iki. Nggih. Badhe Jumatan selesai tututi digandoli. Jenengan niku sinten? Ora penting. Wali ki mboten niku ora penting. Kula mboten ate panjenengan kok pirsa kula. Nggih. Jawabane terus pundi? Man arafallah, nggih. Arafa kullasyai. Wong sing makrifat Gusti Allah weruh sembarang. Nggih. Apa meneh jenenge wong apa meneh bab keblet ngising ngono tambah ngerti. Man arafa Allah arafa kullasyai. Sapa sing makrifat Allah weruh segala sesuatu. Jangan kok saged ngoten nggih. Man atau Allah atau ahlu kullu syai. Wa man khafa Allah khafahu kullu syai. Sapa wae sing taat Allah ditaati segala sesuatu. Barang siapa takut Allah ditakuti segala sesuatu. Nggih. Nggih. Kula napa saged utrub tajid. Utrub tajid. Carilah nanti akan ketemu. Akhire wis plus wis gak pedhok maneh. Oh Bapak, Masya Allah. Iki jenenge wong niku sing nulungi Sahal niki basirai urip. Jadi kondisi yang ada pada orang lain tahu apa sing retek jerone ati ngerti, kabeh niku ngerti. Mboten kok mboten ngerti. Ora Bapak guru kita niku sak temene nggih ngoten. Nggih. Saking tutupe rapet. Nggih. Ora Bapak kejadian-kejadian ini akan terjadi niku ngertos. Ora Bapak mulai saking Mbah Yai Mustaqim. Mbah Yai Mustaqim niku mun ngerti putrane besok sing calone ganti iku sapa niku ngerti padahal dereng lahir. Iku barang akan datang termasuk gaib. Termasuk barang sing gaib. Murid-muridnya sami ngimpi. Rumaose Mbah Yai Mustaqim niku ngingu kutut putih. Ngingu kutut
warnane putih diteleh ning kurungan. Impene niku sami, impene sami. Akhirnya salah satu saking muridnya nyuwun pirsa Mbah, kula sumurep jenengan wonten impen kok jenengan kok ningah kutut petak niku napa to Mbah? Iku besok sing ganti aku. Anakku jenenge Abdul Jalil. Saiki sik ning kandungan. Pak, sampean saged anake kandungan lanang wedoke? Ora ngerti, nggih, dibedhe wedok jebule gancet. Dibedhe wedok jebule lanang. Lho Bapak niki pun pirsa, padha tasik teng kandungan niku kandunge si alit. Niku sing ganti aku besok jeneng Abdul Jalil ku anakku, saiki sik ning kandungan. Niki mun ngetos sesuatu yang akan datang. Terus Bapak, kula nanti kedayuan kanca saking Bumi Ayu, sakniki dadi Kiai Guwedi, nggih. Teng Bumi Ayu, Bendah, namanya Kiai Haji Masyuri, aku sakniki dadi Rois Suriah Jawa Tengah. Niku dateng nenggen kula, bingung piyambake. Kok dalu-dalu niku ngipi pedhok tiyang nganggo baju hijau rupane wangi. Sampai injing lilir niku kamar iku sik wangi. Ampune. Bojone mboten melu ngipi niku melu mambu wangi. Akhirnya bingung terus tenggen kula. Anu Kang, ya aku Kang, aku ngipi ngene-ngene Kang, apa niku Kanjeng Nabi Kang. Anu Mas Haji, Bapak Ci alit mun haji. Napa jenengan salaman napa mboten? Mboten nek. Nek salaman niku saged enten tandane asta sampean wangi selama 41 hari. Nek mboten salaman nggih niku nggih wangi ngoten mawon. Wali-waline Gusti Allah ambete nggih wangi ya Haji. Ambete wangi mboten namung nabi tok. Ambete nggih wangi. Monggo to Mas Haji dateng guru kula. Sinten Romoya Abdul Jalil Tulungagung. Terus bicak kalih kula. Bicak kalih kula. Badhe nyegat bis. Piye nyegate teng mriku teng pabrik gula Jombang Baru mriku nek nyegat. Piyambake ndamel ali-ali mirah delima. Kalih mlaku niku nudono ali-ali mirah delima. Kang, iki tinggalane bapakku. Sedo aku ditinggali ali-ali iki. Waktu niku para bapak haji niku biayane tasik 600.000. Waktu niku. Haji ku biayane sik 600.000. Piyambake ku dawuh niki dinyang wong Ciamis Kang Jamal regane 20 juta. Iku nek dige haji cukup wong pira niku. Iki maksud kula badhe kula sadhe sing 10 juta kula damel haji sak keluarga, sing 10 juta kula damel pondok. Tapi kalih ibu kula kok mboten pareng. Yang kena anu Mas Haji ditakokno pisan teng guru kula. Nggih kalih mlaku ngeten kalih teng becak. Mengke takon Pak Haji, Mas Haji ampun diucapno lesan. Dados pundi pun mendel mawon nggih. Kula sampean gadah krentek mawon takon masalah niki ngoten. Mboten usah diucapaken lesan. Kesane napa? Kesane tambah marem. Nek diucapno lesan tak nek dipikiran. Bon akhire duk ngriko pas yai kosong tamu.
Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Yai lenggah sisih ler, Kang Kaji sisih kilen ngeten, kula sisih wetan, adep-adepan. Nembe nggih, lenggah niku yai mun dawuh ngeten. Yai Jamal, masalah ambun-ambun niku kula mun paham awit cilik. Ambun-ambun kula paham awit cilik. Kula ngertos ambun-ambun niku nek badhe tentamu tenggen kula kok syariat nyel ora ana hakikate ya wangi ya tapi sengir. Tapi nek syariate ya mateng hakikate mateng iku andu wangi rasane. Badhe enten daya kula mun paham iki apa nek tamu syariat iku kok wangi sengir ngene. Tamu hakikatku mesti anduk wangi. Saman badhe ngriki klumun mambu ya iki. Dadi ambu wangi iku gak mesti nabi, wali-wali iku wangi kabeh ambune. Pun terjawab to Pak. Ora usah takun nganggo lisan. Niku berarti iso ngendikan apa sing jerone atine wong. Iku wong makrifat. Nggih. Dadi engko ni marifat Gusti Allah ora ana barang sing gak dingerteni. Bareng ngoten terus jabut haikal. Haikal niku dibungkus lulang itu dijahit terus ngenten benange panjang. Ya Jamal niki damelan kula piyambak. Ngoten niki tentara-tentara niku remen ya Jang. Nggih. Tentara sing nyekel Kartosoewirjo biyen niku lho nggih damelaken ngeten iki. Oh ngoten iki jenenge jimat ya Jamal didol larang. Didol larang tapi jimat kok aja didol gak barokah. Lho Kang Haji sampean pek niki ora usah dituku. Niku isarahe ali. Lho ngoten Pak. Niku jenenge Anwarul Qulub, Anwarus Sirinya hidup. Nggih. Niki bermunculan di dalam alam malakut. Dadi isine atine wong ku malakut. Para bapak kula nalika taun pinten kula supe taune. Mergo isih nom ngijazai dalakil lan oleh fitnah gedhe. Isih nom si ingusan ngijazai dalakil anu. Padahal wong ijazah dalakil niku nggih diutus Yai Fatah. Diutus Romoya bin Jalil. Akhirnya pun nggih niki mun semburat fitnah. Akhirnya dalam batin kula wong aku duwe guru. Ya nek guruku ngongkon leren, aku tak leren. Nek guruku ngutus, aku yo nerusno. Terus bapak kula sowan ngrika, sowan. Mboten kula ucapaken Assalamualaikum Yai, Waalaikumsalam. Sik salam peringatkan kali mapan lungguh. Yai mun dawuh, Yai Jamal dalaile diterusaken bapak kula seneng dalail. Bapak nggih. Ini ki jenenge Anwarul Qulub. Niki meramung mencorong nggih. Mencorong bermunculan di alam malakut. Barang-barang sing arep teka niku jenenge barang gaib. Barang gaib. Ya niku pirsa. Nanti kula aturaken jenengan nggih. Omah kula sik teng lor mriku. Niku taun 1975. Yai niku rawuh mriku. Nggih. Yai rawuh mriku. Yai ku dawuh pas jagungan kali kula teng Bali. Ai Jamal dalem pondok sampean niku wageng Yai latare wombo. Pangesunipun Yai pangesune. Nggih. Nggih. Dawuh ngoten tok. Pondoke wageng latare wombo. Badhe Yai kondur kok angen-angen. Lemah ndi maneh. Wong ler niku mun dibagi niku sak kapling.
Nggih mun desekan oman ku desekan. Kok pondoke gedhe latare amba ku ngendi? Nggih. Akhire para bapak tahun 90 kula saged tumbas tanah niki. Seluas niki. Nggih. Nah, akhire kula matur yai kula asa tumbasan tanah sementen. Damel pondok anak kula tasih teng pondok sedaya yai. Nggih kesane saniki dimulai nggih pondok cilik. Pondok cilik. Ngendikane ben pondoke gedhe kok pondok cilik. Nggih. Akhire tahun pertengahan 92 kula wiwiti. 91 kula wiwiti tapi terus sempat leren setengah tahun. Terusaken. Akhiripun tahun 94 niku mun damel boyongan. Nggih mulai 94 nikulah kula mulai ngaji hikam. Nggih. 94. Terus 95 yai rawuh ngriki, liwat etan ngriki. Nggih, itu mlebet jagungan kalih kula teng emper niku 95. Nggih. Niku kula mulai damel pondok Al-Mardiyah, siap-siap teng Wingking. Dangu yai dawuh. Nggih. Sing paling akhir yai dawuh yai Jamal dalem niki sing kula kandhano taun 17 gangsal biyen. Para bapak. Tahun 75 ndawuhna pondok niki. Pondok niki nggih dadine tahun 94. Maka berarti 20 tahun. Nggih. 20 tahun niki wujud niki. Nah, para bapak niki ngerti apa yang akan datang. Itu jenenge Anwarul Qulub wal Asrar. Niki muncul di tengah alam malakut. Pun kuadah dan diceritakno kathah tentang Mbah Yai Jalil. Tentang kula badhe kecelakaan teng Lumajang niku nggih Yai menteri so jauh sebelumnya. Para bapak, dados bermunculane nggih Ulumul Asrar, Anwarul Asrar, Anwarul Qulub niku teng alam malakut kaya dene mencoronge matahari, mencoronge bulan, mencoronge bintang niku teng alam mulki, alam nyata. Iki sekedhik nggih hikayah yang berhubungan kali Romo Yai Abdul Jalil. Ingkang berhubungan kali ingkang kagungan thariqah yang kita ikuti. Niku Asy-Syaikh Abdul Hasan Asy-Syadzili radhiyallahu anhu. Jengane tasih mulai bon jejuluk derajat kewalian. Dengane dawuh suatu saat aku tahu ngalami luwe ora dahar iku suwene 80 dina. Nggih. Kira-kira wong sadilah ku kok iso luwe 80 dinamu ya cepet kira-kira. Mbok cepet muka sae mbok cepet matine. Mergo 80 dina aku ramangan. Banjur ana krentek jerone atiku. Pas ning ngono aku wis mencapai satu derajat di dalam masalah thariqah iki. Jadi sudah mencapai satu bagian derajat di dalam masalah thariqah. Iku gak tak ucapno lisan, tak krentekno ning jerone ati. Tak krentekno jerone ati. Lah kok muncul wong wedok saka jerone guwa. Wong wedok iku muncul saka guwa. Wajah iku cuwantik padang. Beranang
koyok matahari. Wajah iku padang branang koyok matahari. Lah kok wong wedok iku lah kok muni ngene. Cilaka. Lagi luwih 80 dina wae ngomong ngene-ngene. Nang Gusti Allah jare amale wis apik. Aku iku gak trimo 80 dina, wis 6 sasi aku gak mangan. Kalau bapak, wong wedok niki wae, wong wedok niki. Niki berarti anwarus sirinya tajam. Pada Syekh Abu Hasan Asy'ari hanya kentek jero ati. Mergo wis kuat luwe 80 dina, rumangsane wis duweni derajat. Wong wedok metu kok guwa. Cilaka. Lagi luwe 80 dina rumangsa duwe amal pamer ning Gusti Allah. Aku iki ora mangan wis 6 sasi. Nggih. Setengah tahun, Pak, mangan. Nggih. Lah nek iso ngono ya gelis dadi wali. Awake dhewe ngene iku sangen-angen mangan lho, Pak. Aku engko mampir ning ndi. Masya Allah. Syekh Hasan Asy'ari pengene dawuh suatu saat aku siahahku lelono. Panjen wong thariqah niku panjen kudune lelono. Nek hurbah mengembara. Nek thariqah qadiriyah lelono mengembaraku harus, nggak boleh tidak. Gua termasuk rukuni thariqah. Apa bedanya hurbah ambek siahah? Nek siahahku lelono di negara sendiri, lelono terus. Nek hurbah itu keluar dari negaranya. Hurbah mengembara itu keluar dari negaranya. Itu harus. Itu nek thariqah qadiriyah. Waktu aku si siahah, menjur aku sempat matur ning Gusti Allah ilahi, mata aku nulaka abdan syakura. Ya Allah Gusti, kapan kula niku saged dadi kawula pengen ingkang kathah syukure. Nggih. Nek cara kula sampean kabeh ya Allah Gusti, kula pengen dadosaken kawula pengen ingkang kathah syukure. Njaluk, nek mboten njaluk mboten saged, nggih. Njaluk. Iki sing gadah kemampuan pareng namung Allah. Malaikat Nabi namung ngurui mulangi kula sampean kabeh donga Allahumma a'inni ala dzikrika wa syukrika wa husni ibadatik. Ku njaluk ning Gusti Allah. Niki nggih ngoten njaluk sipate takon Gusti kapan kula saged dados kawula pengen ingkang kathah syukure. Lah kok jebul ana wong ngucap. Wong ngucap niku barang gaib para bapak nggih. Ya jenenge ngucap niku nggih sanes Gusti Allah. Wong isih nganggo swara. Ning mewakili Allah. Yen dikersakaken Gusti Allah ana mengucap idza lam tara mun'amman alai ghairak. Sliramu bisa dadi kawulaku sing akeh syukure nek awakmu wis merasa ora ana wong sing diparingi nikmat kejaba awakmu. Dadi sudah merasa ora ana sing diparingi nikmat kejaba awakmu. Terus banjur aku matur dawuh Syekh Hasan. Banjur aku maturku ku ngene maturku. Gusti pengen kan sampun paring nikmat dateng para nabi,
Paling nikmat dateng para ulama. Paling nikmat dateng raja-raja. Terus banjur ana jawaban. Jawabane dawuh ngene. Seumpamane aku ora gawe nabi, awakmu ora oleh pituduh. Awakmu ora oleh pituduh. Maka berarti oleh pituduh iku kenikmatanku. Kenikmatanku liwat aku gawe nabi. Seumpamane aku ora gawe ulama, awakmu gak ono sing dinut. Dadi tehne aku gawe ulama ku dadi kenikmatan kanggo awakmu ana sing mbok nut. Umpamane aku ora gawe raja, awakmu urip gak aman. Awakmu urip aman niku mergo raja, iku ya kenikmatanmu. Maka berarti aku gawe nabi, aku gawe ulama, aku gawe raja, iku hakikate kenikmatanku sing tak wehno ning awakmu. Oh Bapak nggih, koyok ngoten Syekh Hasan Asy'ari ku langsung wawancara kali Gusti Allah. Dengane nate dawuh nalikane dereng sampai usul. Dengane dawuh ngeten, aku tahu ambek kancaku mlaku-mlaku plesir-plesir akhire mlebu guwa. Napa mlebu guwa? Saking aku pengin wusul ning Gusti Allah. Aku pengin wusul ning Gusti Allah, dadi aku nyepi mbek kancaku ning guwa. Banjur ning guwa kono ning jerone atiku muni ngene, sesuk aku bakal kefutuhku kebuka atiku wusul maring Allah. Bareng sesuk ora mben aku bakal kebuka ambek Gusti Allah. Nek ora mben ya mben dawa, aja nganjuk mben dawa. Mbene maneh aku kebuka ambek Gusti Allah. Lagi wae aku krentek jurati ngono, lah kok muncul ana wong lanang yang berwibawa. Aku ora ngerti wong lanang ku mlebune liwat endi. Kok tahu-tahu sudah ada di dalam gua. Wong iku duweni wibawa yang sangat besar. Banjur tak takoni, "Man anta?" Dengan menika sinten? Jawab Abdul Malik. Abdul Malik. Para bapak, nek petuk tiang mboten kenal. Nggih, tiange aneh. Saman takone kok jawabane Abdul. Niki rata-rata waline Allah. Nggih. Biasane Abdul Malik, kadang Abdul Rahman, kadang-kadang Abdullah jawabane. Abdurrahman, Abdullah. Bareng dheweke jawab Abdul Malik, aku ngerti nek ngono wong iki termasuk waline Allah. Banjur aku takon, "Kaifa haluk?" Terus pundi tingkah panjenengan? Lah kok jawab ngene, "Kaifa haluman yakulu ghadan yuftahulli ba'da ghadan yuftahulli fala wilayata wala falaha." Barang tak takoni terus pundi hal panjenengan, terus pundi kondisi jenengan. Jawabannya, bagaimana kondisinya orang yang mengatakan besok aku dibuka hatiku wusul Allah, besok lusa dibuka hatiku wusul Allah. Nek kaya ngono gak iso dadi wali, gak iso berhasil. Masya Allah. Dawuh Syekh Hasan Asy'ari, ya nafsu lima tak budinallaha lillah.
Lima la ta'budina allaha lillah. Nafsu kene apa kowe ibadah Gusti Allah kok ora lillah. Wong ibadah kok krana wusul. Ngoten nggih. Nggih niki sing tasbihat niku niate pengen wusul ngono. Pengen wusul. Ana sing aneh pengen warunge laris barang kok. Ngene kalih yai wingi diwekas, niate aja diowah-owah, gak oleh. Ngoten to wingi? Niate gak oleh diowah-owahi. Mosok kok thariqah niate usahane ben maju. Mergo kentek atine nek sing ngono soalé. Niate tetep iku siji nyuwun tetepe iman, loro padange ati, telu slamet donya akhirat, papat apa sing diparingi Allah diparingi barokah manfaat. Ya dawuh ngoten aku guyu ya iki pirsa atine wong-wong iki. Nah, para bapak dados niku wong ibadah Gusti Allah kok ora lillah. Krana wusul, krana futuh ku jenenge ora krana lillah. Akhirnya banjur aku terus sadar, mulane wong iku kok mlebu, aku gak ngerti liwate. Akhirnya banjur aku tobat, terus aku istighfar Gusti Allah tak perbanyak tobat, baru atiku dibuka mbek Gusti Allah. Ora bapak isik kentek jerone ati saka nangan. Kulaturaken nomo Yai Jandil nggih kaya ngoten. Yi Sodik untuk waktu niku nggih ngoten. Masyaallah, wadah sanget murid-muride Mbah Yai Takim niku sing ngerti krenteke tiyang. Nggih. Bapak, biyen sing ngaji teng mriki niku Mbah Yai Sodik. Ngajine teng langgare Mbah Haji Dullah niku. Nggih ngarepe daleme Gus Taufik. Nek malam Selasa ngaji terus sarene teng mriki sebelah kulone pondok niku enten daleme Mbah Haji Dullah, enten musala. Esuk-esuk niku jamaah subuh. Jamaah subuh. Badhe ndonga-ndonga kuwi madhep teng kula. Pupu kula dicablek, plek. Kok nalika kula wiridan niku nglambyar, ati kula niku nglambyar. Nggih. Nglambyare ati kula ku sampe rumasaku pedhok Mbah Yai Samsun. Nglambyare ati niki pedhok Mbah Yai Samsun Gayam, Mbah Yai Samsun. Bapake Pak Khatibul Umam. Dicaplek Sodik, "Mal. Kowe mengapa wiridan delok apa kowe mau?" Kok ketinggal Mbah Samsun to Pak De. Mbah Samsun nggih, mang pancen rene mal. Rene pamitan arepe sedo. Nggih. Ribane 3 dinten sedo. Lho niku nglambyari atine wong lho kok pirsa ngoten lho. Masyaallah. Niki ya Sodik. Ya Sodik ya jawiku masyaallah, sami-sami mawon. Imam Abdul Wahab Asy-Sya'rani pengane dawuh, aku dihabari ambek Ibnu Labban. Ibnu Labban iku saking Syekh Ibnu Athaillah. Asakan dari Ibnu Athaillah saking Syekh Yaqut Al-Arsy. Syekh Yaqut Al-Arsy saking Syekh Abil Abbas Al-Mursi saking Syekh Abdul Hasan As-Sandili radhiyallahu anhu. Pingane dawuh Syekh Abdul Hasan, ning Mesir iki bakal muncul wong lanang. Wong lanang iku sik muda. Muncul wong lanang sik muda. Dikenal dengan pemuda yang bertobat. Dikenal dengan sebutan laki-laki muda yang bertobat. Orang itu mazhabnya mengikuti mazhab Hanafi. Namanya Muhammad bin Hasan.
Muhammad bin Hasan iku pipine sing sisih tengen ana andeng-andenge. Kulite iku putih semu-semu abang. Mripate rada kera. Mripate rada kera. Ku dheweke ditarbiyah dengan keadaan yatim dan fakir. Dengane dawuh wong iki besok dadi khalifah yang kelima sawise aku. Oh bapak niki dereng lahir. Nggih. Dereng lahir nang Mesir bakal muncul anak muda, disebut anak muda yang bertobat. Madzhabe Hanafi namanya Muhammad bin Hasan. Pipine sing tengen ana andeng-andenge. Kulite ku putih semua abang. Kulite. Iku besok dadi khalifahku yang kelima. Ternyata bener para bapak. Nek kula jenengan mikir nggih. Mbah Yai Mustaqim gadah khalifah Yai Jalil. Yai Jalil gadah pengganti Yai Salahuddin. Nalika Bayi Takib niku sedo Bayi Salahuddin durung lahir. Durung lahir. Ning padahal hanya khalifah yang kedua dari Ki Mustaqim. Khalifah pertama Yai Jalil, khalifah kedua Bayi Salahuddin. Iku durung lahir. Bayangaken niki khalifah yang kelima. Sahabatane Syekh Abu Hasan Asyadili. Syekh Hasan Asyadili niku gadah khalifah sing pertama jenenge Abdul Abbas Al-Mursi. Abdul Abbas Al-Mursi niku gadah khalifah jenenge Syekh Yaqut Al-Arsy. Syekh Yaqut Al-Arsy niku gadah khalifah jenenge Syihabuddin Ibn al-Milad. Syekh Syihabuddin gadah khalifah jenenge Nasiruddin Ibn al-Milad. Nggih, niki khalifah yang keempat. Khalifah yang kelima niku Muhammad bin Hasan Al-Hanafi. Itu khalifah yang kelima. Ternyata benar apa yang dikatakan. Niki muncul dari negara Mesir. Nggih, nek mulai Syekh Hasan Asy'ari sampai khalifah yang kelima berarti belum lahir niki. Belum lahir, masih jauh sebelum lahir. Niki mun dipersaken kali Gusti Allah. Niku berarti alam malakut para bapak, alam gaib. Jadi mencorongi ilmu-ilmu kolbi, nuri ati, nuri sirri itu munculnya ada di alam-alam malakut. Mengerti apa yang di hati seseorang, sesuatu yang akan datang. Para bapak, kalau nggih. Syekh Abdul Abbas Al-Mursi niku luar biasa. Khalifah yang pertama Syekh Hasan Asy'ari. Muridé namine Syekh Yaqut Al-Arsy. Niku nalika dijak wiridan kalih Syekh Abdul Abbas Al-Mursi. Niku nate tubuhnya Syekh Abdul Abbas Al-Mursi niku berupa sinar. Jadi mboten ketok pengane mau ketok sinar sampai Syekh niki harus al-sinten Syekh Yaqut Al-Arsy niku mboten kuat mripate nyawang guru niki mboten kuat. Niki Syekh Abdul Abbas Al-Mursi. Pengane biasa keliling-keliling ning alam malakut. Masyaallah. Pengane dawuh jultu fil malakut. Aku mubeng-mubeng ning alam malakut. Aku ning kono lah kok petuk jenenge Abu Madian. Abu Madian. Abu Madian ku lah kok gandulan cagake aras. Gandulan cagake aras. Banjur aku takon ilmu pengen niku napa? Lah tuan jawab ilmuku 71. Lajeng pangkat jenengku napa? Aku khalifah yang keempat. Khalifah yang keempat. Aku dadi pimpinane wali badal sing jumlahe 7. Aku dadi pimpinane wali badal sing jumlahe 7.
Terus pundi pendapat jenengan tentang Abu Hasan As-Sandili? Abu Hasan As-Sandili ku ilmune ngluwi aku. Aku kalah kacek 40 ilmu. Nek ilmuku nggur 71, saya biasa As-Sandili ku ilmune nambahi maneh 40 ilmu. Imam Sandili ku kaya segara sing ora ana telenge. Nggih. Dadi nek dijajaki mengisor ku ora ana telenge. Iku sapa jenenge Abu Hasan As-Sandili. Nagane Syekh Abu Hasan As-Sandili masuk Iskandaria. Tengah Iskandaria niku sing dadi guru mursyid jenenge Abdul Fattah Al-Wasiti. Jenenge Syekh Abdul Fattah Al-Wasiti. Bareng mlebu teng Iskandaria, lah kok Syekh Abdul Fattah Al-Wasiti niku piyambake niki ngeramuti murid-murid. Nggih ngopeni murid-murid thariqah. Terus Syekh Abu Hasan As-Sandili mlebu njaluk izin dateng Abdul Fattah Al-Wasiti. Lah kok Abdul Fattah Al-Wasiti muni ngeten isarai. Niki isarah kalau Bapak bukan takbir, bukan ibarat. Ibarat itu penjelasan yang jelas. Isyarat itu penjelasan sing mboten jelas. Bari njaluk izin mlebu teng Iskandaria diwini kalian Abdul Fattah Al-Wasiti itu biyengane dawuh ngene. Kopiah sitok iku ora sedeng kanggo sirah loro. Kopiah sitok iku ora sedeng kanggo kopiah loro. Tegese napa negara sitok mursyid loro ku gak sedeng, ngoten lho. Nggih. Di negara sitok mursyid loro ku ora sedeng. Akhire para bapak gang sedina Abdul Fattah Al-Wasiti sedo. Nggih. Terus akhire kemursidan niku ganti Syekh Abu Hasan As-Sandili. Nah, ngoten para bapak. Sik kathah sing ajaib. Dan iki jenenge Anwarul Qulub Wasir, bermunculan di alam-alam yang malakut.